Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun al-azanu wal iqamatu. Al-azanu utai azan, kalimat azan bil mu'jamati kelawan huruf kang den titik siji. Wal iqamatu lan qomat ai kullun tegese saben suwiji minhuma saking azan lan qomat iku sunnatun sunat hukume muakkadatun kang den kukuhaken limu wadhabati salafi krana kebiasaane penggaweane kebiasaane ulama salaf wal khalafilan ulama khalaf membiasakan alaihi ma ing atase azan lan qomat. Hukum pertama azan qomat sunat muakkadah. Wakila lan den omakan apa fardu kifayatin. Kaul kedua mengatakan fardu kifayah. Li'annahuma krana temen setune azan lan qomat. Kenapa diarani fardu kifayah? Marga min syairil Islam termasuk pira-pira syiarnya Islam. Al-zahirati kang zahir nyata pertelo. Fa ini tafaqa mokalaman sepakat sapa ahlu baladin penduduk daerah sepakat ngalatarki imang ngatasi ninggalaken adzanan qomat kutilu mongko wenang den pateni sapa ahlul balad. Alasani berdasarkan kaul yang kedua bila itu dihukumi fardu kifayah. Dunal awali bukan kaul yang pertama. Kalau pertama mengatakan sunat muakkadah. Wa innama yusra'ani lan angin pestine den lakohaken apa karone azan lan iqamat lil maktubati tumrapeng salat maktubah salat wajib dunan nafilati tidak dilakukan kanggone salat sunat. Wa yuqalu lan den omaken apa adzan qomat ya kena atau yusra'ani ya kena fil aidi ing dalam salat id wa nahwihi lan sepadane haid nyatane mimma saking salat tusrahu kang den lakoni fihi ing dalem opal jamaatu berjamaah. Salat yang statusnya jamaah kaul yang terakhir boleh diadani lan diqomati. Kal kusufi kodene salat kusuf gerhana wal istisqa ilan salat istisqa jaluk udan wat tarawih ilan salat tarawih. As-salata diharokati fathah. As-salata netepono sira ing salat buang amar netepaken makmur be. As-salata netepono sira ing salat jami'atan hale jamaah liwurudi krana tumekaning salatan as-salata jami'atan fi hadis sahihaini dalam hadis Bukhari Muslim fil kusufin dalam salat kusuf jamaah wa yuqasulan den padaken bihi kelawan kusuf apa nahwuhu sepadaning salat al kusuf
wa nasbus sholati utawi den nasobaken ning kalimat as-sholat kemonang dhuwur iku ngalal ighra'i ing atase terkib ighra istilah nahwu iku ngalal ighra'i netepi ngatasé terkib ighra wa jama'atan utawi kalimat jama'atan maun sinang jeron kurung iku ngalal hali netepi hal terkib hal mulane nasab kama keterangan kala kang ngendikaken kama keterangan kala kang ngendikaken sapa musannaf ing ma fit daqaiq dalam kitab daqaiq. Adapun wal jadidu utawi kal jadideng Imam Syafi'i iku nudbuhu den sunataken ing adzan ayil adzani tegese den sunataken ing adzan tumraping sapa lil munfaridi kadhe wong kang salat dhewekan lil munfaridi kadhe wong kang menyendiri dhewekan bisolati kelawan salat salat dhewekan bisakrohin dalam tempat terbuka arara au baladin atau dalam sijining daerah ilam yablug syarat lamun ora gutul ora tumeka hu ing munfarid apa adzanul muadzinina adzane pira-pira kang adzan tempatnya jauh dari masjid dari musala sehingga azan itu tidak sampai suaranya kepada orang tersebut, maka sholat dhewekan itu pun disunatkan untuk azan. Wa kadzalan kaya mengkono nudbuhu dan sunataken ing azan in balagha lamun tumeka apa azan suaraning azan karepe hu ing munfarid kama keterangan sokah akan nyohehaken hu ing ma sopal musannifu musannaf fit tahqiq dalam kitab tahqiq wa tangqih lan kitab tangqih wal aslu te aslining bab adzan wal aslu te asline fi dalam adzan iku al hadis al hadi kang bakal teka mburi keterangane. Adapun kaul kodimnya Imam Nawawi Imam Syafi'i beda lagi. Wal qadimu utai kaul qadimeng Imam Syafi'i iku layun dabu ora den sunataken apa adzan lahu kademun farid wong sing salat dhewekan. Maka kalau ada pertanyaan wong sing salat dhewek boleh adzan secara kaul jadid boleh atau disunatkan. Nek kaul qadim tidak perlu diajani. Li anal maksuda karena teman setene tujuane maksude minal adzani saking adzan iku al iklamu aweh weruh alama yulimu iklaman wa utai iklam untuk salat sing dhewekan iku muntafin sepi ataupun tidak ada fil munfaridi dalam wong kang salat dhewe tidak perlu iklan, tidak perlu memberikan tahu. Itulah kaul qadim mengatakan begitu. Qalang dikasapa Rafi'i Imam Rafi'i ba'da zikril qaulaini dalam sakwise menyebutkan dua kaul, dua pendapat kal wajizi koitene kitab al wajiz wal jumhur utai jumhur yang ulama perkumpulan yang para ulama iku iktasor ngeringkes sopal jumhur ngalah annahu ing atase temen sedene munfarid wong kang salat dhewekan iku yu azinu melakukan azan sapa munfarid walam yata'arratulan ora bertentangan sapa jumhur walam yata'arratulan tidak menentang sapa jumhurul ulama lil khilafi maring khilaf. Ada mengatakan
sunat adzan kanggone wong sing salat dhewekan, ada yang mengatakan tidak perlu adzan. Kalimatnya wa afsahu ya Pak. Wa afsaha digawe fi'il mawon. Lan memfasihkan sapa Imam Nawawi, fasih niku menjelaskan. Kata lain menjelaskan sapa Imam Nawawi fi Radhatin dalam kitab Radhah bitarjihi tarikihim kelawan ngonjoaken mengedepankan ngonjoaken tata caraning jumhur bitarjihi tarikihim kelawan ngonjoaken caraning jumhur pripun wau anahu azin wong sing salat dhewekan tetep disunatakan adzan tapi ora perlu seru karena tujuannya tidak iklan, tidak memberitahu. Waktu falan ngalap cukup sapa Nawawi nganha saking nganha saking Radhah huna ana ing kene bab adzan kitab Radhah bidzikril jadid kelan menyebutkan al jadid kaul jadid kal muharrari kodene kitab muharrar wayak bilang cukup fi adzanihi ing dalam adzane munfarid wong sing salat dhewekan apa isma'u nafsihi aweh ngrungu maring pribadining munfarid cukup terdengar teng awake dhewek bikhilafi adzanil iklami melainkan halnya adzan iklam memberitahu pada orang banyak titik wayar pangulan nyerahaken sapa wong sautahu ing suaraning wong berarti muadzin nyerahaken adzan nyerahaken suara syat adzan nutban kelawan sunat hukume rawan ditaken sapa Bukhari Imam Bukhari an Abdullah ibni Abdurrahmani terbaca terus an Abdullah ibni Abdurrahman ibni Abi Sa'ata anna Aba Sa'idin teman sedene Abu Sa'id Al-Khudri iku kala ngendika lahu maring Abdullah bin Abdurrahman sing dhuwur anna Aba Sa'id Al-Khudri teman sedene Aba Sa'id Al-Khudri iku kala ngendika sapa Aba Sa'id Al-Khudri lahu maring Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'ada ing sine pangandikan ini teman sedune ingsun iku aroka ningali weruh sapa ingsun ka ing sira tuhibbu hale demen sapa sira sirane maring Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman demen seneng sapa sira lahu nama ing wedhus wal badiyata lan ing badiyah niku alasan atau kebun yang jauh dari perkampungan wal badiyata lan ing badiyah faidha kuntu fi ghanamika faidha kunta mestine faidha kunta mongko kalian ana sapa sira iku fi ghanamika ing dalam wedhus sira au badiyati kalan ana ing alasan ira alasan niku karangan yang jauh dari perkampungan fa adzan talan adzan sapa sira li salati krana salat farfa mongko nyerokno sira sautaka ing swaranira binida iklawan suara keras binida iklan mengundang dengan suara adat Arab salat dewekan nang tempat terpencil maka tetap suaranya kon seru walaupun adanya bukan untuk iklan bukan untuk memberitahu pada orang lain Farfa mongko nyerokno sira sotaka ing suara nira binida iklan suara azanmu binida iklawan ngundang
fa innahu mongko temen setune sa'an situasi lan kondisi iku layas mangu ora krungu madda sautil muadzini ing bantreng ing serune suarane muadzin sapa jinun jin wala insun lan orang krungu sapa menungsa wala syai'un lan orang krungu apa sesuatu illa angin yasma'u syahida nakseni sapa jin kulun minal jin insin jinun insun lan syai'un lahu maring adzan lahu maring adzan walaupun tidak tujuannya memberitahu biar memberikan pengrungu maring menungso maring jin dan maring sesuatu yang hewan ataupun makhluk yang mendengar yaumal kiamat besok ana ing dina kiamat illa sahida kejaba nekseni sapa jinnun insun lan sayun lahu maring muadzin aja maring adzan lahu maring muadzin kapan besok yaumal kiamat ana ing dina kiamat. Keterangan ini saya dengar dari hadis sami'tu krungu sapa ingsun hu ing hadis rujuk kantung atau khobar hadis sing hadis itu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ai sami'tu tegese krungu sapa ingsun ma ing sesuatu kultu kang ngucap sapa ingsun hu ing ma laka untuk kamu untuk sira bi khitabin kelawan memberikan khitab li maring ingsun kama fahima kaya oleh memahami kama kaya perkara fahima kang memahami hu ing masopal mawarati wal imamu lan imam Nawawi ini karepe wal Ghazali lan Imam Ghazali wa aradu lan membiasakan melakukan sapa al-Mawardi dan Imam dan Ghazali hu ing ma kultuhu hu ing ma bil lafzi klan lafat adali kang nuduhaken ngaladalika ing atase mengkono farfa sautaka wes salat nang karangan arep bali jauh tempat terpencil mau nang dhuwur do mau nang salat dhewekan ora perlu seru-seru tapi apabila tempatnya nang tempat terpencil keraskanlah suara azanmu walaupun ku arep salat dhewekan karena tadi keterangannya semua apapun makhluk yang mendengar suara azanmu di tempat terpencil maka nanti akan menjadi kesaksianmu nang dina kiamat. Lihat harus supaya pertelo apa al istidlalu amrih dalil bihi klan khobar atau klan hadis ala azanil munfaridi ing atase azane wong kang salat dhewekan. Wa rafa'alan nyerokaken sapa munfarid sautahu ing suarane munfarid bi kelawan azan. Wakilalan den omaken apa inna domira sami'tuhu temen setune domiring kalimat sami'tuhu hune niku karepe iku likolihi karena pangandikaning Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yasma'u kalimat la yasma'u nika wonten dhuwur wonten la yasma'u madda sautil muadzin jinnun wala insun wala syai'un illa saidalahu yaumil qiyamah ila akhir itu maka maring akhiren kaulihi nika dhuwure bakot kaletok serta tambahan
wala bi masjidin waqa'at fihi jama'atun wala bi masjidin waqa'at fihi jama'atun qala firate kasliha wan sarafu ay fala yarfa'u fi dalik. Nah, semono uga niki adzan lirih bukan hanya untuk wong sing salat dhewekan tok, tapi ini ada keterangan yang lain. La tegese ora nyerokna suara, la tegese layar fangu, la ora perlu seru suarane manakala adzan itu terjadi di masjidin ana ing masjid waqa'at kang tumiba wis kadung kumpul fi dalam masjid apa jamaatun jamaah. Ika pada maghrib sambung isya wong pada kumpul kabeh ora perlu di adzani seru-seru aku ngundangi sapa maning wong kumpul kabeh kok. Niki nggih keterangan yang perlu dipahami. La bi masjidin ora perlu seru suarane adzan bi masjidin ing masjid waqa'at kadung terjadi atau kumpul di dalam masjid sapa jamaatun perkumpulan menungso. Kalang dikasope Imam Nawawi fi rotatin lam rotoh kasliya kodene asline rotoh wan sarafu ay fala yarfa'u bidalik. Qala fi rodati kasliha wan sarafu kalimat wan sarafu ay yarfa'u bidalika li alla yutafam sami'un. Niku kalimat yang ada di kitab rotoh kalimatnya wan sarafu titik disejo lafaz. Tafsirane pripun? Ai fala yarfa'u tegese ora perlu nyerohaken sapa muadzin fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono bi masjidin waqa'at fihi jama'atun nang masjid sing jamaah pancen wis kumpul ora perlu suarane seru. Fi dzalika li alla yutawahamu supaya ora den salah cipta, tidak diduga salah, tidak li alla yatawahamu ya kena dike maklum li alla yatawahamu supaya orang menduga salah sapa samiuna pira-pira wong kang krungu di luar sono orang menduga duhula waktu sholatin ing mlebune waktu sholat ukhra yang lain, biar tidak menjadi dugaan orang lain di luar masjid sono. Fi yaumil qaimi dalam lasiyah fi sholatin waktu sholatin tuhu sapa samiuna tuhula waktu sholatin ing mlebune waktu sholat ukhra yang lain siyaman apalagi fi yaumil qaimi ing dalam dina mendung. Wa dzikrul masjid te menyebutkan kalimat al masjid nika wenang ndonjeron kurung iku jara kelaku apa dzikrul masjid ngalal ghalibi ngatasé kaprah umume. Wa misluhulan iku madani ngupamani padha karo masjid apa ribat pondokan wanahulan sepadaning ribat. Nyatane min amkinatil jamaati saking pira-pira panggonaning tempating jamaah. Makanani amkinatun jama'. Walau ukimat jamaatun saniyatun. Walau ukimat lan lamun den dirikaken. Walau ukimat lan lamun den jumenengaken apa jamaatun jamaah saniyatun yang kedua. Mungkin saking akeh wonge fi masjidin ing dalam masjid siji niki sana jamaah wis rampung terus gruduk karena jamaah lagi sehingga terjadi jamaah dua kali. Sunnah mongko den sunataken lahu kadhe jamaah tsaniyah jamaah yang kedua apa sing den sunataken apa adzanu adzan fil azhari dalam kaul kang azhar, tapi ndak perlu seru suarane. Wala yarfa'u lan orang nyerokaken sapa muadzin
fihi ing dalem niku wau masjid sing jamaah yang kedua. Fihi ini dibalekna maring fil masjid jamaatan tanyatan fil masjid niku karepe. Fi dalam al masjid ora perlu nyarokaken asauta ing swara mergo dikhawatirkan khaufal lapsi hale dan khawatirakan lapsi niku mbawur cambruk atau mbawur runyam atau mbawur ngalasamihi nang atase pira-pira wong kang krungu adzan di luar sono lho mikis adzan dening adzan maning kok dadi kaya niku. Maka jamaah yang kedua niku sing lirih mawon adzane. Titik waktu sanulan den sunataken opal iqamatu qomat bil mas'alataini dalam masalah loro. Tegese baik ing dalam salat jamaah ataupun salat dewekan tetap disunataken qomat. Ngalal kaula ini dasar ngatasé kaul dua kaul. Fihi ma ing dalam mas'alataini dua masalah. Wa yuqimulan beriqamah. Nah semono uga wong sing arep ngodoni salat disunataken qomat tapi ora perlu adzan. Arep ngodoni salat qada nutup tadi yang ditinggalkan atau kapan niku tetap disunataken. Mulai mau kana pertanyaan nek wong salat qada niku disunatkan adzan apa tidak? Tidak. Lah qomatnya disunatkan qomat. Ini ki mengko hukum pirang-pirang berkali-kali kula ngomong kitab niki nggih bahsul masail, nggih membahas masalah al-waqiah yang terjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqimulan tetep qomat lil faitati krana salat kang pot mergarep ngodoni sapa sing qomat sapa man wong yuridu kang ngarepaken sapa man fi laha ing melakukan faitah salat qada tapi tidak disunatkan adzan wala yu'adzinulan ora perlu adzan sapa man yuridu fi laha ora perlu adzan laha krana faitah ora perlu nek arep qada ora perlu adzan tapi qomat disunatkan tetap. Semuanya itu keterangan fil jadidi dalam kaul jadidnya Imam Syafi'i. Adapun kaul qadim beda lagi. Wal qadimu ta kaul qadim iku yu'adzinu laha. Iku yu'adzinu ngadzani sapa man laha krana araing faidah. Kaul qadim mengatakan wong sing arep qada salat disunataken adzan. Hai sutuf ngalu tegese sekirane den lakoni apa faidah jamaatan kelawan jamaah nek pancen kale ngodoni secara jamaah secara qaul qadim disunataken adzan liyu jami'a al qadim liyu jami'a supaya dadi kumpul opal qadimu qaul qadim asabiki kang wis dhisik bil muaddatin dalam salat kang muadda bil muaddatin dalam salat ada fa innahu maka temen sedene saan situasi lan kondisi iku idalam yu'adzin ari kalane ora adzan sopal munfaridu wong kang salat dhewekan laha krana areng muaddatun salat yang dilakoni pada waktunya niku adaan wal faitatu mongkote salat faitah ngodoni iku aula luwih nemen uliye ora den adzani sebab malike i dalam yo adzin an munfarid niku mafhum aulawiyah iku aula luwih nemen uliye ora den adzani kama keterangan kala kang dikaken ho ing masapa Rafi'i Imam Rafi'i wa alamalan ing atase berdasarkan perkara takut dama kang disit apa mah nganhu saking Ar-Rafi'i nyatane min iktisaril jumhuri saking ring keseng jumhurul ulama
fil muaddati nyingkat atau ngringkes fil muaddati dalam salat adaan salat kang den tekani pada waktunya niku muadda ngerfaitah niku salat yang dilakukan di luar waktu tegese qada ngala annahu ngatas teman sedune saan situasi lan kondisi iku yu'adzinu tetap melakukan adzan sapa man niku wau mandhuwur man yuridu fi'laha bijabi jarjil qadim kelawan nglakokaken kaul qadim huna ana ing kene bab adzan ngalah itlaki ngatasé mutlakaken ing al qadim waya dululan nuduhaken lil jadidi maring kaul jadid apa hadisu Abi Sa'idil Khudri hadise Imam Abi Sa'id Al-Khudri annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fatahu yaumal jundi apa dulu iku fata ngepotaken hu ing Kanjeng Nabi yaumal khondaki ing dalem dinane perang Khandaq perang parit atau blumbangan apa sing ngepotaken apa zuhru salat zuhur wal aslan salat asar wal maghrib lan salat maghrib dengan Kanjeng Nabi tidak melakukan zuhur ngasar maghrib fada'a mongko ngundang membutuhkan fada'a mongko ngundang Bilalan ing Bilal sapa Kanjeng Nabi Bilalan ing Bilal fa amara mongko perintah sapa Kanjeng Nabi hu ing Bilal fa aqama mongko berqomat sapa Bilal al-dhuhra ing salat zuhur fa shalla mongko nglakoni salat sapa Kanjeng Nabi ha ing zuhur summa aqama tumuli qomat sapa Bilal al-asra ing salat ngasar fa sholat fa sholat mongko salat sapa Kanjeng Nabi ha ing ngasar summa aqama nggih iki aqama niku melakukan mangkene tutu qomat nggih. Seulang lagi dari depan. Fada'a mongko ngundang nyeluk sapa Kanjeng Nabi Bilalan ing Bilal. Fa amara mongko perintah sapa Kanjeng Nabi ing Bilal. Fa qoma al-dhuhra fa sholaha. Fa qoma maqamat wi. Fa qoma mongko qomat sapa Bilal zuhur ing untuk salat zuhur posisine ngodoni Pasola mongko salat sapa Kanjeng Nabi ha ing dhuhur suma aqama tumuli ngomati sapa Bilal al ngasra ing salat ngasar ini dalam keadaan mengodoni. Dari hadis inilah bahwa salat qada disunatakan qomat tapi tidak disunatakan adzan. Ini dasar hadisnya. Waktu Kanjeng Nabi perang Khandaq teng Madinah, perang sing nganggo blumbang. Jadi kota Madinah itu diberumbangi ben mungsuh tidak bisa masuk sehingga waktu itu Kanjeng Nabi tidak melakukan sholat zuhur, ngasar dan maghrib. Maka akhirnya di saat mau melakukan qada zuhur, ngasar dan maghrib Kanjeng Nabi ngundang Bilal kon ngomati sholat sebab arep nggo sholat zuhur kemudian qomat lagi nggo sholat ngasar kemudian qomat lagi maghrib ngasar nggih. Saya baca lagi. Faqoma mongko qomat sapa Bilal adzuhra ing salat zuhur fa shalla mongko nglakoni salat sapa Kanjeng Nabi ing zuhur. Suma qomat tumuli qomat sapa Bilal al-ngasra ing salat ngasar fa shalla mongko nglakoni salat sapa Kanjeng Nabi ing ngasar. Suma aqama tumuli qomat sapa Bilal al-maghriba ing salat maghrib fa shalla mongko nglakoni salat sapa Kanjeng Nabi ing maghrib.
summa qoma tumuli qomat sapa Bilal al-ngisa ing salat ngisa fasola mongko melakukan sapa Kanjeng Nabi fasola mongko salat sapa Kanjeng Nabi ing ngisa. Dari hadis ini dijadikan dasar bahwa di saat Kanjeng Nabi ngodoni salat duhur, salat ngasar, salat maghrib yang terjadinya waktu perang Khandaq, maka di saat mau ngodoni salat tersebut Kanjeng Nabi perintah Bilal kon qomat. Kesimpulannya bahwa sholat qadha tetap disunatkan untuk dikomati, tapi tidak sunat diadzani. Rawan ditaken ing hati sapa Syafi'i Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad bi musnadaihima ing dalam sanad lorone Syafi'i dan Ahmad bi isnadin kelawan sanad sahihin kang sahih kama keterangan kala kang ngendikaken sapa Imam Nawawi ing ma fi syarhil muhadzab ing dalam syarah muhadzab wa istadalla wastadalla lan amrih dalil niku rujuke teng dhuwur niku wonten kalimat Abu Ishaq As-Sayrazi bil muadzabi lil qadim tulis nandur Abu Ishaq As-Sayrazi niku sahibul muadzab Abu Ishaq As-Sayrazi Abu Ishaq As-Sayrazi. Bismillahirrahmanirrahim. Wastadalalan amrih dalil sapa Abu Ishaq As-Sayrazi lil qadimi krana kaul qadimi Imam Nawawi Imam Syafi'i lil qadimi maring kaul qadimi Imam Syafi'i bi hadis Ibnu Mas'udin kelawan hadis yang Ibnu Mas'ud fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono ditulis rujuk gantung bae fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono angkat tiga tulisan Arab qadha nabiyyu fi ghazwatil Khandaq. Bidalika dalam mengkono-mengkono ngodoni ning Kanjeng Nabi di saat perang Khandaq. Aidon padha bae karo maqalahu fi syarhil muadzab. Aidon pada bae karo maqalahu fi syarhil muhadzab mau nang dhuwur wa fihi lan ing dalam hadis wa filan kesebut ing dalam hadis fa amara bilalan kalimat fa amara bilalan fa amara moko perintah sapa Kanjeng Nabi bilalan ing Bilal fa adzana moko ngadani sapa Bilal suma aqamatu mulik qomat sapa Bilal fasola mongkonjur salat sapa Kanjeng Nabi al-zuhra ing dhuhur suma aqama tumuli salat sapa tumuli qomat sapa Bilal fasola mongkonjur salat sapa Kanjeng Nabi al-asra ing salat asar ila akhirih sampai gudul akhir yang hadis ila akhirih maring akhir yang hadis. Rawan ditaken ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi fa fihi mongko iku tetep ing dalam hadis ziyadatu alima bil adani ngal awal ziyadatu ilmin tambahin pengertian tambahnya apa bentuknya bil adani kelawan adzan tapi nanggon salat kodok yang pertama
zuhure tok diadani, ngasar maghrib langsung komat tok. Ziyadatu ilmin utawi tambahan pengertian bil adani kelan adzan alal awwali ngatasé kaul yang pertama. Fakudima alaiki fakudima fangile hadis ngalaihi ngatasé gen rujuke alaihi kaul fakudima mongko den disitaken apa hadis ngalaihi ngeraken ngatasé kaul awal. Summa dhahara annahu munqati'un. Summa dhahara tumuli pertelo apa annahu teman setuhune. Hadis niku hadise Ibnu Mas'ud karepe. Annahu teman setuhune hadis Ibnu Mas'ud niku wong kocok. Iku munqati'un mungkotek terputus. Fa innar rawiya maka teman setuhune rawi ning hadis rawi iku ngani Ibnu Mas'udin dinarita saking Ibnu Mas'ud wa huwa utai rawi iku ibnuhu anakeng Mas'ud ya rupane Abu Ubaidah ya aran Abu Ubaidah khobar ta'addud iku lam yasma khobar ta'addud iku lam yasma ora krungu sapa rawi minhu saking Ibnu Mas'ud. Rujukan yang benar kula golek dirujuk nanti mutolaah benjut. Kama keterangan kala kang dikaken ing masobat Turmudi Imam Turmudi. Alasane oleh lam yasma li sughri sinnihi krana cilike umure rawi karena cilike si bocah umureng rawi fakudima maka den disitakan opo al awalu hadis yang pertama ngalaihi ngerakan ing atase asani hadis yang kedua ditulis pe asani fil jadidi ing dalam kaul jadid titik kultu matur sapa ingsun al qadimu tawi kaul qadim iku azharu luwi azhar pertelo wallahu ta'ala iku alamu dat kang luwi pirsa li hadisi muslimin karena dasare hadise Imam Muslim annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nama sare turu tidur sapa Kanjeng Nabi huwa ya Kanjeng Nabi wa ashabuhu lan sahabat-sahabat Kanjeng Nabi ngani subhi ninggalaken saking salat subuh. Kanjeng Nabi pernah kebablasan sare beserta sahabat-sahabatnya sehingga tidak melakukan salat subuh hanya ditiru. Kanjeng Nabi pernah kebablas turunnya apa maning aku aja kayak gitu. Kanjeng Nabi pernah meninggalkan salat subuh karena kebablasan sare. Demikian. Annahu teman satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nama sare sapa Kanjeng Nabi huwa ya Kanjeng Nabi wa ashabuhu. Kapan isim domir arep di ngatopi nang isim dohir maka domire kudu diwujudaken menjadi domir munfasil. Wa ashabulan sahabat-sahabat Kanjeng Nabi ngani subhi ninggalaken salat subuh hatta tolaat sing ane mletek sapa samsu srengenge fasa rau manane nindakan sapa Kanjeng Nabi lan sahabat hatta irtafa'a melakukan fasa rau mongko melakukan sapa Kanjeng Nabi atau terjadi melakukan sapa Kanjeng Nabi lan ashab hatta irtafa'at jengane betul-betul mumbul apa samas
Oh, saro niku lumaku. Manane? Dadi ngenteni srengenge mumbul. Fasaro mongko berjalan sapa Kanjeng Nabi lan ashab berjalan manane hatta irtafaat singgane mumbul munggah apa sames sumanajala temuli leren mandek sapa Kanjeng Nabi fatawat doa mongko njur wudu sapa Kanjeng Nabi summa adzana temuli adzan sapa Bilal bisalat iklan salatna. Hadis ini menunjukkan bahwa di saat Kanjeng Nabi dan sahabat arep ngodoni salat subuh, maka Bilal diperintahkan oleh Rasul untuk azan. Tadi di depan dikatakan manakala salat qadha niku ora perlu diazani, tapi disunataken iqamat. Tapi Rasulullah pernah terjadi ninggalaken salat subuh karena ketiduran di saat mau ngodoni salat subuh. Kanjeng Nabi perintah Bilal kon adzan. Maka di sini ada dua kaul, bisa salat qadha diadzani berdasarkan hadis yang terakhir tadi. Tapi cara hadis yang pertama, salat qadha tidak perlu diadzani, hanya cukup diqomati tok. Makanya niki nggih baksul masail. Bismillahirrahmanirrahim. Fatwa doa summa adzana Bilalun bi sholati kan salat pas salat mangko nglakoni salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakaateni ing rong rakaat. Summa sholatu muni salat sapa Kanjeng Nabi salatal ghadati ing salat wektu esuk. Lambung fa ing kanat fawa itu lam yu'adzin li ghairil ula qatngan wa fil ula al khilafu. Fa ing kanat pengkalaman ana apa salat ana iku fawa ita ngalawani mafa'ila isim ghair munsharif wa illatuhu waznul fi'li. Ana iku fawa ita pira-pira salat kang pot ateges dadi qadha lam yu'adzin mongko ora perlu adzan sapa muadzin sapa wong li ghairil ula. Lah niki hadis yang tadi li ghairil ula kejaba salat yang pertama. Hadis depan mau teli Kanjeng Nabi pernah meninggalkan salat zuhur, ngasar, maghrib di saat perang Khandaq. Untuk mengulas kejadian hadis itu, di sini dijelaskan bahwa manakala punya kodokan sampai lebih dari satu, kaya Kanjeng Nabi adalah zuhur, ngasar, dan maghrib, maka yang diadzani adalah sholatnya zuhur tok. Nanti ngasarnya tinggal qomat, maghribnya juga tinggal qomat. Ini dijelaskan lam yu'adzin ora perlu adzan sapa wong li ghairil ula kadwe liyane salat yang pertama tok kotngan kelan pasti. Wafil ula lan iku tetap ing dalam salat yang pertama untuk diadani al khilafu utai khilaf titik. Wes rambong. Wa yundabu li jamaatin nisa'i al iqamatu. Semono kapan ana jamaah wong wadon imame juga wadon. Angger jamaah wadon nang pesantren wadon niku imame kudu wadon pula. Wayunda bulan den sunataken li jamaatin nisa'i kadue jamaah ing pira-pira wong wadon apa sing den sunataken al iqamatu qomat bi anta tiak lan yen to nekani biha kelawan qomat sapa ihdahuna salah satu dari an-nisa lal adzanu tidak perlu adzan nanggon pesantren khusus wadon. Imamnya terserah lanang boleh, tapi kabeh ke makmume wadon kabeh tidak perlu azan. Lanangnya mung siji tok dadi imam atau mungkin imamnya juga wadon, maka cukup dikomati, ndak perlu diadzani. Lal adzanu ora den sunatakan adzan ngalal masyhuri
Nah, karena masalah bagaimana kalau ada jamaah perempuan waton kabeh. Apa tetap disunatkan napa niku azan boten? Cukup disunataken qomate tok mawon. Itu berdasarkan ngalal masyhuri ngatasé kaul kang masyhur fihima ing dalam adzan lan qomat li annal adzana karena temesine adzan iku yukhafu dikhawatirkan apa adzan min rafil mar'ati saking nyerokaken ne wong wadon as-sauta ing suara biklan adzan. Oh panggilnya tong buri saya ulang lagi li anal adzana katemese adzan iku yukhafu dikhawatirkan min rafil mar'ati saking nyerokaken ing wong wadon as-sauta ing suara bihi kelawan adzan. Apa sing dikhawatirkan apa al fitnatu fitnah wal iqamatu ta iqamah iku li istinhadil hadirina nahado gumregah nahdlatul ulama gumregaing para ulama bangkit wal iqamatu ta iqamat iku li istinhadil hadirina karena kanggo ngregahaken mbangkitaken pira-pira hadirin yang ada di situ sing bentuke wadon kabeh. Walaisa lan arana fiha ing dalam adzan apa raful adani nyerokaken suara adzan bila mana terpaksa harus adzan jamaahnya perempuan kabeh adzan iku kudu lirih. Wasani te kau yang kedua iku yundabani den sunataken karone adzan lan qomat bi antatia klan yen to nekani melakukan bihima kelawan adzan lan qomat sapa wahidatun salah satu min hunna dari nisa nanging lakin la tarfa'u tetapi ini orang nyerokaken tidak perlu nyerokaken sapa wahidatun min hunna nyerokaken ora kena nyerokaken sautaha ing suarane wahidatun faqama ing ngungkuli suara tasma'u kang bisa krungu sapa sawahibiha pira-pira kancaning wahidatun. Cukup yang ada di situ yang boleh mendengarkan, jangan keseron. Adapun masalah itu kaul yang ketiga banyak kaul iku layun dabani. Kalau yang ketiga tidak disunatkan adzan lan qomat tumraping jamaah perempuan tok mutlak. Al adzanu uti adzan iku lima kono keterangan takut dama kang wis disit apa mak wal iqamatu ta iqamat iku tabaun mengikuti lahu maring adzan. Tabaun dike masdar mboten dike fi'il. Ikut tabaun mengikuti lahu maring adzan wa yajri dalam hal ini wa yajri lan berlaku terjadi opo al khilafu khilaf fil mufradati in dalam wong wadon kang salat dhewekan. Ada pertanyaan lagi, mau kan wong lanang salat dhewekan disunataken qomat disunatkan adzan tapi krungu maring awake dhewek bae. Siki sing salat dhewekan niku wadon masih diterapkan adzan qomat termasuk sunat apa tidak? Terjawablah di sini. Fil mufradati in dalam wadon kang salat dhewekan binaan berdasarkan ngala nadbil adani ing atase den sunataken ing adzan lil munfarid lil munfaridi kadue wong kang lanang salat dhewekan. Kalang dikasope Imam Nawawi fi Syarhil Madhabi wal khunsa utawi bogo purus duwe kelamin loro al muskilu kang muskil tidak genah fi hadza ing dalam ikilah adzan lan qomat apa tersebut angge kullihi ya sekabene hadza iku kalmarati kaya dene wong wadon wal adzanu masna
wal iqamatu furoda wal adzanu te adzan iku masna loro-loro. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah loro-loro. Adapun wal iqamatu te iqamat iku furoda satu-satu siji-siji. Illa lafdzul iqamati kejaba lafaz iqamat qad qamatis shalah qad qamatis shalah. Illa lafdzul iqamati kejaba lafaz al iqamah qad qamatis shalah niku karepe. Bainahuma ketemu sen lafdzul iqamah iku masna loro-loro. Ya hadis Syekhani kana hadis yang Bukhari Muslim. Umiro den perintah sapa Bilalun Bilal ayas fahayen tong genepaken ndo beli atau genepaken ndo beli ya kena sapa Bilal al adzana ing adzan wayutirulan ganjilaken sapa Bilal al iqamata ing iqamat illal iqamata kejaba kalimat qad qamati shalah illal iqamata kejaba kalimat qad qamati shalah. Ai amaro tegese perintah ing Bilal sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama kaya dene keterangan fin Nasa'i indal hadis an-Nasa'i summal muradu ma'dhamul adani wal iqamati fa inna kalimat at-tauhid fi akhir al-adani mufradatun wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.